Maju loro. So. Ayo tak, joget tak. Pasukannya mana tak? Mungkin bisa dipanggil tak siapa saja monggo. Pasukannya boleh. Ibu-ibu. Bu mana ke sini? So. Golnya cak gendo, asik coy. Pasukan jogetnya mana bro? Juragan yon masun. Aduh penake. Jogetan rayo, cacakku kabeh. So.
Monggo Pak Budi. Buat apa? Susah, Buat apa? susah itu tak ada gunanya. Buat apa? Susah, Buat apa? susah. Mabrut itu tiada gunanya. Santri lulusan pondok. Makasih. Isih perawan. Durung tau disapa. Sarungan gawe songko. Assalamualaikum jawabe. Waalaikumsalam. Rewangi Terima kasih. Matur nuwun. Santri pekok nungguin. Wah. Iya sabar Besti, lagi digudeg-gudeg. Oke. Oke Bang Yudi, ayo Bang Yudi, Bang Jimmy. Aliando. Sudah foto.
Yudi masih ada itu. Ayo tanggung tanggung. Duduk lambi anyar sing jero lemariku. Nanging bojo anyar sing kok pamer hendek aku. Waduh waduh. Wangi mawar sing tak sawang privat nanging kowe lali larani wong kaya aku ning apa seneng asu yen mung gawe laraku pamer bojo anyar ning ngarepku sikat citra janji nekane kowe ngapusi rene suwene aku ngenteni nangis batenku ning gentes uripku teles lepas ngetes Allah ning pipiku ayo Bang Aliando, foto Bang Yudi. Yo! Goyang sikat. Duduk lambi anyar sing ning jero lemariku. Nanging bojo anyar sing mbok pamerke ning aku. Aliando. Duduk wangi mawar sing tak sawang ning mripatku. Nanging kowe lali larani wong kaya aku. Ning apa seneng aku yen mung gawe laraku pamer bojo anyar ning ngarepku. Ning apa seneng aku yen mung gawe laraku pamer bojo anyar ning ngarepku. Iya, sudah nggak punya utang. Terima kasih tuh masih ada tapi ya. Ya berkah selalu sampai bikin gobios. Makasih Bos Yudi ya, berkah selalu. Berkah selalu. Aliando ya. Aliando kan tim rame. Tim rame. Oh iya, terima kasih untuk Mas Yudi dengan bunga-bunga surgawinya. Mudah-mudahan dilimpahkan rezekinya ya Mas ya. Amin ya robbal alamin. Yuk kembali lagi masih bersama Candu Laras juga yang disiarkan langsung live streaming melalui Ceraputo Cijantung Putus Studionya. Moga dilanjut kembali yang mau request lagunya apa lagunya Mas? Mungkin. Tresno Waranggono, Mbak Amel, Tresno Waranggono. Gantian kok ya. Papa nggak boleh gitu. Ayo. Kamu tak aduin loh. Loh ini papa loh. Iya. Papa gensetnya dipindahin dulu.